Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa tabi'ina wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur sumangga tansah kita kunjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten kesempatan sonten menika kanthi nikmatipun Allah, rahmatipun Allah, kula panjenengan tasih saged makempal nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, thalabul ilmi wa tafaqquh fiddin. Salawat ugi salam boten kesupen mugi tansah dipun limpahkan Allah dumateng suri toladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang kula hormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten setunggalipun hadis piyambakipun ngendika, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il hukama fa innahu yuhyil qalba kama yuhyil ma'ul arda hina mautiha. Nabi mengatakan, alaikum, wajib atas kamu sekalian, bimujalasatil ulama, duduk bersama dengan para ulama, wastima'il hukama, dan mendengarkan ucapan ahli hikmah. Fa innahu, maka sesungguhnya mendengarkan ulama dan ahli hikmah itu yuhyil qalba, bisa menghidupkan batin, bisa menghidupkan hati, kama yuhyil ma'ul arda, sebagaimana air yang bisa menghidupkan bumi, hina mautiha, di saat kematiannya. Niku ngendikanipun Nabi Muhammad. Oke. Saya ulangi bahwa Nabi mengatakan, alaikum bimujalasatil ulama, wajib atas kamu sekalian duduk bersama dengan para ulama. Duduk bersama dengan para ulama itu artinya wajib bagi kita untuk bermajelis ilmu. Wajib untuk kita mencari ilmu, bermajelis ilmu dengan orang-orang yang bisa menjelaskan ilmunya para ulama, atau duduk langsung di hadapan para ulama. Itu kalau kita memang bisa memiliki ulama, tapi nek mboten iso duwe ulama, nggih mendengarkan ucapan orang-orang yang menjelaskan penjelasannya para ulama. Kan mboten kabeh penceramah ulama, gitu. Mboten kabeh dai niku ulama. Enten sing ulama ngerti tenan agami, ngerti kitab, ngerti fikih, ngerti usul fikih, ngerti tafsir. Tapi enten sing mboten ngerti, cuma copy paste ngoten. Ya, copy paste, hanya mengulang-ulang apa yang dia dengar. Terus dia punya kemampuan bicara yang baik. Nah, itu nggih mboten napa-napa. Tapi enten sing memang gadah kapasitas sebagai ulama. Niku. Tapi prinsipnya kita ini wajib untuk duduk bermajelis ilmu. Bahkan ngendikane Rasulullah niku mujalasah. Mujalasah niku maknane banyak bermajelis. Kan enten kalimat jalasa yajlisu, julusun gitu. Duduk ngoten tok, julusun itu duduk.
atau jilsah itu keadaan duduk. Tapi nek mujalasah niku jalasa yujalisu mujalasah. Maknanya benten. Kalau jalasa yajlisu niku hanya sekedar duduk, tapi kalau jalasa niku kadang dimaknai saling duduk. Nek mboten saling duduk, banyak duduk. Jadi maksudnya pun bimujalasatil ulama itu kita diwajibkan banyak duduk di majelis taklim, ngoten. Paham ya? Mujalasah. Dan kalau zaman dulu para ulama, mujalasah itu tidak mesti orang yang pandai didengarkan orang yang kurang pandai, mboten. Mujalasah saling duduk itu nek zaman riyen para ulama itu memang gantian. Jadi misalnya pun ten Madinah. Di kota Madinah niku kathah ulama. Enten ulama asmanipun Imam Rabi'ah Ar-Ra'i, ahli fikih. Enten ulama Imam Malik bin Anas. Enten ulama malih Imam Muhammad bin Syihab Az-Zuhri, ahli hadis. Sing nulis hadis pertama niku Imam Muhammad bin Syihab Az-Zuhri. Lah niku walaupun ten satu kota niku ulamae kathah. Niku kula nek maca ten sejarah. Ulama-ulama niku nek ngaji niku gantian linggih. Misale satu hari Imam Malik niku lungguh neng majelise Rabi'ah Ar-Ra'i. Nggih, kula maca nang kitab judule Suwaru min Hayatit Tabi'in, tulisanipun Dr. Ra'fat Basa niku ketika Imam Rabi'ah Ar-Ra'i niku ngaji niku sing teka niku mboten namung tiang-tiang awam, ulama-ulama besar juga datang. Enten Imam Malik niku nggih teka. Enten Imam Lais bin Sa'ad saking Mesir niku nggih teka. Enten Imam niku Muhammad bin Syihab Az-Zuhri niku nggih teka. Jadi walaupun ulama niku nek zaman riyen niku mboten isin ngaji kalih padha-padha ulama. Nggih mboten kaya sakniki nek celukane ustaz ketoke wis megang ngaji niku. Angger wis gawe ngisi pengajian celukane ustaz ngono ketoke gengsi ajeng lungguh kalih jamaah. Zaman riyen mboten, zaman riyen niku biasa ngoten. Nggih. Karena sing penting niku mujalasah niku bermajelis ilmu, lungguh ngrungokne ilmu niku pun kathah manfaatipun, banyak barokahnya. Nggih, kathah kemuliaanipun. Jadi kadang-kadang ngaji mboten paham, ngaji mboten ngertos, ning pokoke angger gelem duduk di majelis ilmu niku kathah manfaatipun. Niku pertama. Ingkang nomor kalih ngendikanipun Nabi wastima'il hukama. Istima'ul hukama niku mendengarkan ucapan ahli hikmah. Ulama dengan ahli hikmah niku benten. Menurut pemahaman sing kula waca niku nggih, kula sepanjang pemahaman kula niku ahli hikmah niku derajate sak dhuwure ulama. Nggih, sak dhuwure ulama. Ulama niku dereng tentu duwe hikmah. Tapi nek wong duwe hikmah niku biasanya nggih ulama. Contohnya ngeten, kula nate matur kali panjenengan. Zaman rumiyin enten sahabat asmanipun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas nate disowani kalih muridé sing pun sepuh. Murid niku tanya, "Ya Ibnu Abbas, kula niki nek poso awan-awan ngumpuli bojo kula angsal napa mboten? Hal yajuzu an uqabbila zaujati inda shaumi fi Ramadan." Apakah aku boleh mencium istriku pada siang hari di bulan Ramadan? Ibnu Abbas jawab, "Ya juz, boleh." Niku sing tanglet yang sepuh. Tapi sesuke meneh niku sing tanglet niku seh enom. Masih muda. Oke, pengantin baru mungkin gitu. Pertanyaannya sama, "Ya Ibnu Abbas, hal yajuzu an uqabbila zaujati inda shaumi fi
Ramadan. Apakah boleh aku mencium istriku pada saat aku puasa di bulan Ramadan? Jawabannya Ibnu Abbas, la yajuz, tidak boleh. Pertanyaannya podo tapi jawabannya beda. Sebab napa? Sing takok beda. Nah, nek ilmunya kan tetap siji to. Gitu, ilmunya tetap setunggal, teorinya tetap satu. Nek siang hari bulan Ramadan itu mencium istri hukumnya boleh. Sing ra oleh niku nek pun dukhul. Yang enggak boleh itu kalau sudah memasukkan kemaluannya. Jima niku pun mboten oleh, tetapi nek hanya bercumbu itu boleh dan tidak membatalkan puasa. Tapi kok jawaban Ibnu Abbas niku gak oleh bareng sing takok niku sehat nom. Niku kan pun ngangge ilmu jenenge hikmah. Gitu? Nek dijawab oleh mungkin menurut Ibnu Abbas madorot. Engko dilakoni tenan bablas tekan jima. Akhirnya tidak bayar kafarat. Kan ngoten. Tapi bareng sing takon niku tuwa paling nek tuwa ki ora bablas. Ora kuat ngoten gitu. Poso-poso. Makanya dijawab boleh. Nah, niku hikmah, Pak. Jadi hikmah niku dhuwure ngerti. Paham ya? Hikmah itu levelnya di atas paham, di atas mengilmui. Kaya kula panjenengan niku misale kula panjenengan ngaji, kita itu ngaji dapat ilmu. Enggak semua yang kita pahami, yang kita ngerti itu harus disampaikan semua kepada masyarakat. Tetap kudu ditimbang-timbang kan ngoten. Kalau ini saya sampaikan efeknya apa? Efeknya lebih manfaat atau malah justru tidak manfaat. Kadang-kadang niku jelaske perkara sing karo wong sing gak mudeng niku malah sing kula panjenengan jelaske itu dinyek kok. Kuwi apa kon ngoten to. Lah orang sudah bisa membatasi. Ini harus saya jelaskan atau tidak saya jelaskan. Ini saya jelaskan separuh atau semuanya. Atau berapa, bagaimana cara menjelaskan yang baik. Wah niku ilmu niku jenenge hikmah. Jadi bijaksana. Paham nggih? Enten napa niku kisah ten Baghdad kan, ten Baghdad niku riyen enten tokoh jenaka niku jenenge Abu Nuwas. Enten loro jenenge tokoh sing jenaka niku biasane nek mboten Abu Nuwas niku Nasruddin Hoja. Ten kisah-kisah sufi niku. Satu hari khalifah waktu itu niku malamnya bermimpi. Ngimpi nek kabeh untune niku ucul tinggal siji tok. Tinggal loro apa tinggal siji kula lali. Wabeh penasihate dikumpulke, ditakoki, aku ndek bengi kok ngimpi ketoke tenanan mengkhawatirkan. Ngimpine napa tuan? Kabeh untuku ilang kecuali loro. Ahli mimpi niku waktu niku zaman tua kan enten sing iso ngeramal mimpi gitu. Nggih, enten kitabe niku, Pak. Lah penasihate khalifah niku jawabane ngeten. Penasihat yang pertama ditakoni, dekne ngomong ngeten, "Ya khalifah, maafkan saya, jenengan akan terkena musibah. Semua keluarga jenengan akan meninggal dunia kecuali jenengan sama istri jenengan." Wah, khalifah langsung nesu dijawab ngoten. Akhirnya diusir nih. Dipecat. Sing sijine ditakoki nggih ngoten jawabane. "Ya khalifah, mau saya jawab bagaimana lagi? Itulah tafsir mimpi panjenengan." Jadi gigi yang rontok itu keluarga jenengan. Sementara yang masih ada itu jenengan dewe. Jadi keluarga jenengan akan tertimpa musibah dan mati kecuali jenengan sama istri jenengan. Penasihat niku disengeni kabeh. Tinggal sing terakhir niku Abu Nuwas. Abu Nuwas niku ditakoki pinter jawab, Pak. Ngeten, pertama jawab ngeten, "Ya Tuhan, jenengan kudu syukur kali Allah. Harus bersyukur kepada Allah karena diberi nikmat Allah yang banyak sekali." Apa nikmat itu?
Anda tetap dihidupkan sementara keluarga jenengan akan diambil oleh Allah. Lah niku jawaban sing terakhir saking Abu Nuwas niku khalifah mboten nesu. Nggih. Sebab carane ngomong pinter. Anda akan diberi nikmat oleh Allah yang banyak. Kan ngoten. Dadi nganggo narasi sing apik ngoten. Niku wong iso ngoten niku jenenge hikmah. Kan sakniki kathah tiyang niku pinter tapi nek ngomong kan sak karepe dhewe. Nggih napa mboten? Karepe niku apik ning bareng kemasane niki mboten cerdas, akhirnya banyak menimbulkan persoalan. Oke, makanya alaikum bimujalasatil ulama wastima'il hukama. Niku penting, kula panjenengan ya dadi wong pinter, ngerti agama tapi ya kudu dadi wong bijak. Mboten sekedar hukume ngene kudu dijelaske ngene, mboten ngoten. Ulama-ulama zaman riyen niku mboten vulgar nek jelaske masalah, ditonton situasi dan kondisi. Gampangannya kaya panjenengan, Pak, ditakoki kali bojone jenengan. Pak, aku jane nek menurutmu ayu apa ora sih ngoten niku. Padahal garwane jenengan asline elek ngono lho. Lah niku jawabane pripun? Ayu. Apa ya ngomong kowe iki ya jane elek kan mboten ngoten apa lho. Mungkin nesu mengke. Jadi aku jane ayu apa ora to, Mas? Jawabane sing bijak. Nggih, ora ngapusi ning bijak ngoten lho. Nek elek jenengan ngendikane ayu jenengan ngapusi jenenge. Tapi jawabannya digawe sing bijak. Misale yo janjane ora patek ayu. Ning aku cocokku yo gur karo kowe we. Ah ngoten niku. Kan luwih enak dirungokke ngoten niku. Jane ayu tapi elek. Jane rayu ning aku yo gur cocok kowe karo kowe. Maksudnya sing gelem karo aku yo gur kowe ngoten. Nah niku hikmah. Paham nggih? Bapak Ibu sami ingkang kula hormati. Niki enten sing ajeng tindak haji. Mboten enten nggih. Niki cobi akan saya bawa ke tema tentang itu, haji niku. Berarti ngenten, Pak. Enten ulama asmanipun Imam Ghazali. Imam Ghazali itu namanya Imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Jadi asmane Muhammad, bapake ya Muhammad, bae ya Muhammad. Ah niku nek wong Arab ngoten niku. Ngoten niku biasa. Bae Muhammad, anake Muhammad, putune Muhammad. Jadi wong Arab niku memang rapatek pinter gawe jeneng, Pak. Beda kali wong Jawa jenenge Arab enek, Jawa enek, Barat ya enek. Wong siji jenenge 4, jenenge 5. Wong Arab setunggal. Sing akeh niku ora keturunan, bin niku lakope. Imam Ghazali niku ket alit sampai dadi wong sing entuk hikmah niku prosesnya panjang. Imam Ghazali niku riyen nalika cilik niku anake tiyang boten gadah, tiyang miskin. Bapakipun niku penggaweane hanya tukang pemintal benang. Miskin. Ning bapake niku pengen anake niki dadi ulama. Pengen anake niku pinter. Makanya bapake niku anggere enten ulama, anggere enten wong ngalim niku diparani nyuwun nasihat, mengke nek dinasihati nangis. Nek pun nangis mengke ndonga ya Allah panjenengan dadoske anak kula dados ulama. Makanya Imam Ghazali niku kecilik kali bapake pun dioyak-oyak ngaji. Ning Imam Ghazali niku ketika alit niku geleme ngaji niku mboten mergo seneng ilmu. Tetapi senengane golek panganan. Mergo anake wong mboten duwe, nek ngaji untuk panganan. Oke. Jadi nek ngaji untuk panganan, untuk snack niku Imam Ghazali niku seneng. Jadi ngaji, sebab anak yang mboten gadah, nek ngaji angsal panganan. Tapi lama kelamaan, Imam Ghazali niku nggih seneng kalih ilmu. Piyambakipun ngaji kalih Imam Ajurjani tenai sabur.
Terus piyambakipun ngaji kalih imam besar namanya Imam Juwaini, Imamul Haramain, Imam Juwaini. Imam lah ngaji kali Imam Juwaini niku Imam Ghazali niku dadi pinter. Berpuluh-puluhan tahun dadi murid Imam Juwaini. Ketika Imam Ghazali niku dadi murid Imam Juwaini niku, piyambakipun pun pinter nulis kitab. Nggih nulis buku, judulipun Al-Mulakhas fi Usulil Fiqh, ilmu tentang hukum, tentang metodologi hukum. Mulakhas fi Usulil Fiqh. Buku niku disowanke kali gurune. Nggih nek sakniki kaya mahasiswa ndamel penelitian diken ngecek kalian pembimbinge ngoten niku. Pembimbinge niku jenenge Imam Juwaini. Ketika buku niku diwaca kalih Imam Juwaini niku kaget, Pak. Kaget. Ngopo kok kaget? Isine niku apik banget buku niku. Gumun piyambake. Saking gumune Imam Juwaini niku ngendika kalih Imam Ghazali, bukumu apik, ning aja mbok cetak sik. Disimpen sik. Lah kenging menapa? Lah nek mbok cetak mbok sebar kowe mateni aku urip-uripan. Maksudnya paham nggih? Maksudnya buku niku nek dicetak Imam Ghazali dadi terkenal, dadi ulama besar, diakui oleh masyarakat. Lah mengke Imam Juwaini tenggelam. Ngoten kalah populer. Mulane nek enek guru rapatek seneng muridé pinter niku ya ono dalile. Wedi kesaingan kali guru muridé. Iki nek mbok cetak mateni aku urip-uripan. Niku nggih mboten dicetak. Sampai Imam Juwaini niku sedo, buku niku nembe dicetak. Bareng Imam Juwaini niku sedo, Imam Ghazali niku diundang kalih gubernur Bani Saljuk asmanipun Nidhamul Muluk. Diundang gubernur. Gubernur niki ngerti nek Ghazali niku pinter diundang ten Baghdad. Diundang begitu teko ten Baghdad niku dicepake ulama jumlahe niku 400, Pak. Kan nguji Imam Ghazali. Ten sejarah niku Imam Ghazali diuji waktu itu oleh 400 ulama bersorban besar. Zaman riyen niku ulama niku yen ilmune semakin akeh niku sorbane semakin tebel. Nek ilmune mboten akeh, mengke sorbane gak wani tebel-tebel. Nggih. Dadi tipis mengke. Niku kaya tradisi zaman niku. Mboten kaya sakniki sorbane tebel-tebel ora pinter. Nggih. Donggo sorban tapi mboten pinter kathah. Imam Ghazali diadu kalih 400 ulama diskusi niku menang. Makanya gandeng menang piyambakipun dijuluki Hujjatul Islam. Hujae wong-wong Islam. Saking pintere Imam Ghazali niku. Wong umure Imam Ghazali niku lahir 450, sedone 505 Hijriah. Umure pinten niku berarti? 55. 55 niku saged nulis kitab niku jumlahe 250 jilid kitab. 250 jilid kitab. Jenengan bayangke iso nulis buku niku 250. Umure pinten? 55 tahun. Wong sakniki tangeh lamun. Nggih, tangeh lamun. Umure karo kitabe akeh kitabe. Umure kalih kitabe akeh kitabe. Lah Imam Ghazali bareng menang ngoten niku kalih gubernur diangkat dados rektor. Ten Baghdad enten universitas jenenge Nidhamiyah. Imam Ghazali niku diangkat dadi guru besar, dadi rektor ten mriku. Terkenal. Nek pengajian yang datang ribuan. Ilmunya tersebar di berbagai kota, dihormati oleh banyak pejabat. Imam Ghazali di atas puncak kejayaan. Pinter, terkenal, kaya, jabatannya tinggi, dihormati semua pemimpin. Nek cara sakniki nggih wis di puncak kesuksesan ilmu dan keduniaan.
Tapi terus ngeten, 5 tahun Imam Ghazali dadi rektor, Pak. Niku piyambakipun merasakan kegersangan hidupnya. Mboten iso nikmat dadi wong sukses. Kula pernah ditangkoti kalih rencang mula doktor. Piyambakipun gadah kanca-kanca niku nek wong niku nek pun doktor, pun profesor, pun sepuh, niku kok cenderung melu kebatinan. Terusé ngoten. Nggih, cenderung melu acara-acara kebatinan sing mboten ten agami lho nggih. Nek ten barat enten aliran keagamaan jenenge teosofi. Aliran-aliran spiritual tapi mboten agama. Nek kaya ten Indonesia kaya riyen enten profesor melu Dimas Kanjeng penggandaan uang. Gitu, kan profesor niku. Lho, nek profesor kok melu Dimas Kanjeng? Apa gak nggunakake akale? Kula jawab jenengan sing gak paham. Profesor niku nek pun puncak niku dia akan merasakan kegersangan batin. Enek sing kurang nang uripe. Lah niku nek salah dalan melune ya ngoten-ngoten niku. Melu Dimas Kanjeng. Tapi nek mboten salah dalan ndekne nyedak ten agama. Akeh ngibadah, akeh dzikiran, akeh ngaji untuk napa mencukupi kebutuhan batin. Tiang niku nek pun sepuh biasanya nggih cenderung sregep ngaji. Cenderung sregep wiridan, sregep ngibadah gitu. Jadi nek wong tuwa sik mempeng nyambut gawe mawon ya salah desain mungkin. Imam Ghazali nggih ngoten, Pak. Imam Ghazali niku ketika piyambake di puncak kesuksesan merasakan kegersangan hidupnya. Makanya terus piyambake niki gandeng pun stres, bingung, akhirnya memutuskan semua kesuksesan itu ditinggal. Jabatannya ditinggal, kekayaannya ditinggal, omahe ditinggal, istri sama anak-anaknya ditinggali harta yang cukup untuk hidup sampai tua, wis pamit golek bahasan itu golek kehidupan yang hakiki. Piyambakipun ganti pakaian kebesaran ulama dilepas ngangge pakaian tiang biasa, nggawa bekal sak cukupe melampah saking Baghdad menuju Mesir. Pindah dari satu masjid ke masjid untuk mencari kehidupan yang nikmat. Bareng tekan Mesir niku, angger ten masjid, mampir ten masjid, enten wong ceramah, Qala Al-Ghazali, ten mriku jenenge Imam Ghazali disebut-sebut. Nggih mboten kerasan malah aku ning kene pengen menghindar malah ning kene disebut-sebut. Nggih, nek wong sakniki kan seneng disebut-sebut. Wah, jenengku tekan kene. Imam Ghazali akhirnya niku memutuskan lunga saking Mesir. Terus piyambakipun menuju Palestina. Lah ten Palestina niku entuk nggon ning Masjid Damaskus niku ten menorone piyambake entuk nggon ten mriku bendina ngibadah, bendinten niku tafakur, dzikiran, mendekatkan diri kepada Allah, meninggalkan dunia. Terus kalih nulis kitab. Kitab yang ditulis ketika tafakur niku enten Ihya Ulumuddin 4 jilid semanten iki. Enten Al-Munqidh Minal Dhalal, enten Bidayatul Hidayah. Kitab-kitab sing ngajari wong hakikat kehidupan. Makanya kalau panjenengan nek maca Ihya niku penak ning ati niku mergo kitab niku ditulis dalam kondisi piyambakipun niku memuncak spiritualipun. Paham nggih? Bareng ngoten piyambakipun pun selesai nulis kitab, piyambakipun balik ten kampung halamanipun, tentus ten kampung halamanipun nggih ngibadah nulis kitab. Terusan dinten Senin piyambake niku tekok kalih adike jenenge Ahmad. Ahmad, iki hari opo? Ahmad niku jawab niki dinten Senin. Kowe nang pasar aku tukokno kain kafan. Ahmad niku ten peken tumbas kain kafan. Bareng tumbas kain kafan niku mantuk Imam Ghazali kain kafannya dugi, Imam Ghazali niku mandi besar, terusan lungguh salat, terus lungguh ten tempat tidur, kain kafannya dikek sandinge, piyambakipun tertidur dan akhirnya meninggal di situ. Niku Imam Ghazali. Jadi niku perjalanan Imam Ghazali dari kecil sampai mencapai hikmah. Hikmah niku pada akhirnya Imam Ghazali niku sadar nek sing iso ngeki kenikmatan batin niku mboten harta benda, mboten jabatan,
mboten ketenaran mboten, tetapi munajat kalih Allah Subhanahu wa taala. Niku siklus kehidupan semua orang sebetulnya. Nah niku Imam Ghazali. Kula panjenengan napa ngalami ngoten niku? Tetep ngalami ning kadang fase-fasene kula panjenengan mboten tanggap. Cukup diteliti kiambak. Fase kula panjenengan dugi pundi? Maten. Mangkane tiyang niku disyariatne kalih Allah niku haji. Haji niku rak ngeten, Mbak. Kula maca ten nggen kitabe Ali Syariati niku ngeten. Haji niku pertama niku ihram kalih mikot. Gitu. Semengke labbaik Allahumma labbaik niku. Niku dijelaske ngeten kalih ahli syariati. Menungso niku ketika dilahirkan ten donya niku dalam keadaan kullu mauludin yuladu alal fitrah, suci. Bareng lahir ten donya mengke hidup dewasa, remaja, dewasa, nikah, mungkin pun golek duit, pun bekerja, pun berhubungan sama orang baik itu baik dan jelek. Wong niku napa niku? Alure niku menjauh dari Allah. Gitu? Wis seneng donya, wis seneng jabatan, wis nglakoni maksiat, bahkan wis nglakoni dosa sing akeh niku carane wong niku mlakune wis adoh sangka Allah kan ngoten. Makane dipanggil kali Allah kan tindak haji. Oke. Makane dipanggil kali Allah kan tindak haji, terus pakaiannya kabeh dilepas. Dilepas ngangge pakaian rong lembar tok jenenge pakaian ihram. Niku maksude dosane diculke. Kebusukannya selama ini dilepaskan. Jabatannya dilepaskan, status sosialnya dilepaskan, egonya dilepaskan, membersihkan diri menghadap kepada Allah. Niku mungkin nek mangkat haji ngoten niku adab batine. Terus jadi ihram kalih mikot niku gambaran tiyang niku dipanggil kalih Allah kan nyedak kalih Allah, terusan memenuhi panggilan Allah niku. Makanya kalimatnya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata wal mulka la syarika laka. Pun kesupen. Lah mangke nek pun dugi Mekah, prosesnya kan panjang nggih jenengan sing apal sing pun tindak mriku. Niku mengke langsung wukuf ten Arafah. Pertama kan wukuf nggih. Pertama niku wukuf ten Arafah. Wukuf niku simbol ilmu pengetahuan. Maka bahasanya Arafah. Arafah niku dari kalimat Arafa ya'rifu, artinya pengetahuan. Arafat niku pengetahuan kan ngoten. Makane wukuf niku simbol ilmu pengetahuan. Jadi niku nggambarke orang hidup di dunia itu setelah dia niat untuk menuju kepada Allah, setelah orang itu muslim, pengen mengabdi kepada Allah, pengen beribadah kepada Allah, maka yang harus dia lakukan adalah banyak mencari ilmu, banyak mencari pengetahuan, akeh ngaji. Bahkan ten Arafah niku kabeh wong niku kumpul. Haji nek mengke telat mboten wukuf niku rasa haji niku kudu dibaleni mengke taun ngajeng. Ten mriku kabeh niku kumpul, kabeh wong kumpul, berbagai bahasa, berbagai rah niku kumpul ten mriku. Sejarahnya riyen niku Arafah niku tempat pertemuan Hawa kalih Adam. Hawa kalih Adam niku ketika dituke ten donya niku ketemune niku ten Arafah, saling mengenal, saling kemudian kenal satu sama lain, saling memahami. Niku maknane kula panjenengan nek pun ngaji golek ilmu niku sing dalem, sing kathah, terus mengke saling memahami, saling menghargai. Mengke enten kedewasaan berpikir. Gitu. Mboten nganggep nek ilmune sing paling bener, mboten. Ilmu niku jembar, luas.
Makanya kewajiban mencari ilmu niku dari lahir sampai mati. Niku simbolin apa? Wukuf ten Arafah. Dadi urip niku kudu ngaji, kudu golek ilmu ngoten teh. Niku gambarane ingkang dipun paringkan Allah dumateng kula panjenengan nek haji niku. Ning Arafah niku maksud kula panjenengan kon golek ilmu mengkene mulih. Kon tenanan ngajine. Lah mangke nek pun selesai wukuf langsung menuju ten Mekah, ten Ka'bah, tawaf apa? Tawaf ifadah. Tawaf niku mengelilingi Ka'bah 7 kali. Arah putarannya berlawanan dengan arah jarum jam. Tapi kalau panjenengan dianjurkan niku nyedak ten Ka'bah niku syukur iso demuk Hajar Aswad. Niku artine nek kula panjenengan pun golek ilmu pun ngaji, hidupnya harus selalu mengarah kepada Allah. Mau bengi ping 7, Ka'bah niku simbol tauhid, simbol keabadian, simbolnya Allah itu sendiri. Maka namanya Baitullah. Jadi kula panjenengan urip ngentekke dina 7 niku kita hidup menghabiskan hari 7 itu dari Ahad sampai Sabtu itu niku orientasinya harus selalu mendekatkan diri kepada Allah. Cari ilmu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Cari harta untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apapun yang kita lakukan itu harus mengarah kepada taqarrub kepada Allah. Jadi ten donya niki kula panjenengan napa mawon kita itu menerima nikmat apa saja kalau itu tidak bisa menyebabkan kita dekat kepada Allah, nikmat itu tidak jadi nikmat yang benar-benar nikmat. Misalnya dikei kaya malah saya adoh karo Allah. Dikei pengetahuan malah saya adoh kali Allah niku berarti salah. Niku makna tawaf niku. Nek pun ngoten mengke sa'i. Sa'i niku lambang tiyang niku berjuang untuk kehidupan niki, survive di kehidupan niki. Lambangnya tiyang golek duit, lambangnya tiyang golek rezeki, lambangnya tiyang golek kesuksesan donya niku ning sa'i. Paham nggih? Kalau mlayu munggah mudhuk gunung, rekoso. Wis direwangi rekoso kadang-kadang ra entuk lho, ketone kono nek duit bareng diparani ra ono duit. Kelihatannya enten banyu tetapi bareng doyak niku banyune namung fata morgana. Niku kan simbole wong golek donya. Nggih to, kadang-kadang rezeki kari ngemplok ora sida. Kadang wis entuk duite dihapusi uang. Itu untuk mengajarkan kalih kula panjenengan bahwa rezeki itu betul-betul dari Allah. Kita tidak boleh tergantung kepada siapapun kecuali kepada Allah. Yang penting usaha. Makanya mulya mlayu niku kan usaha. Tapi kan Allah memberikan rezekinya malah justru di bawah. Malah dicedaknya kalih Ismail mboten ten nggen Safa Marwah niku. Lah mangke nek pun puncak niku pun puncak kesuksesan, puncak kejayaan kula panjenengan ten donya niki, fase selanjutnya adalah bermalam di Musdalifah. Bermalam di Musdalifah niku kudu bengi, harus malam mboten oleh liyane bengi. Bermalam di Musdalifah niku simbol kontemplasi, simbol perenungan. Jadi kalau panjenengan nek pun puncak kesuksesan wis kudu mulai kathah muhasabah. Kathah merenung, kalau panjenengan kudu akeh dzikir, merenung, bermunajat kepada Allah, banyak berpikir, bertafakur, memikirke kalau panjenengan arah hidupnya itu kemana. Kita ini sudah jadi orang benar apa belum? Kita ini sudah betul-betul Islam apa belum? Kita ini sudah betul-betul jadi orang yang baik apa belum? Niku dipenggalih, niku kontemplasi, banyak merenung. Paham nggih? Niku fase Musdalifah. Makanya kudu malam. Kalau panjenengan sing pun sepuh-sepuh ngenten iki niku kedah gadah wekdal kangge niku, Pak. Banyak berdiam diri, menyendiri, merenungkan kehidupan kula panjenengan. Nek pun sepuh ketake pun mboten pantes nek larut ten nggen hiburan-hiburan gitu. Wis ora patut nonton bal-balan dengan wengi barang wis ora patut. Nggih.
Pun mboten patut. Patute nggih dzikiran. Patute niku salat. Ten jaba mboten napa-napa, nyawang langit, nyawang bulan, nyawang srengenge, nyawang macem-macem, tapi kontemplatif niku, memikirkan niku kekuasaannya Allah. Kita sudah tua, nanti satu saat dipanggil oleh Allah harus dalam keadaan siap. Dipikir-pikir bahwa kita ini mencapai kesuksesan itu semuanya adalah nikmat Allah. Sampai nanti kesimpulannya kita itu lemah. Apa yang kita usahakan ini adalah sesungguhnya tidak bisa menjamin kita ini sukses. Semuanya adalah pemberian Allah. Nek niku terus berpikir ngoten niku, mengke masuk ten fase mina. Mina niku simbol mahabbah, cinta. Ten batin kula panjenengan mengke pun enten rasa cinta kepada Allah. Cinta kepada kebenaran, cinta kepada Rasulullah. Di saat-saat seperti itu mengke enten ramyul jumrah. Nggih, melempar jumrah niku enten telu. Niku nek kula waca, melempar jumrah itu adalah simbol bahwa di saat-saat kita tua itu harus ada 3 musuh yang harus dibuang. Pertama niku ketamakan. Nggih, tamak kudu diilangi. Tamak niku simbole Fir'aun. Fir'aun niku tamak. Nek pun sepuh, tamak untuk kuasa, tamak untuk mendapatkan harta, tamak untuk mendapatkan kehormatan niku pun kudu diilangi. Niku musuh. Mangke sing nomor loro niku egoisitas. Egonya kudu aku, kudu digugu, kudu manut aku sing kudu menonjol, aku sing kudu dipentingke, niku kudu dibuang. Biasanya penyakit tua niku ketamakan, yang kedua niku ego. Senajan kula panjenengan pun tuwa, egone ora entuk dominan nek pun sepuh. Mengke rekoso. Nggih, pengen menangan dhewe pun sepuh, pengen menangan dhewe rekoso, Pak. Kajenge ganti. Sing dadi imam ya ben ganti, sing dadi takmir nggih ben ganti. Kan ngoten, sing dadi ketua ben ganti pun sepuh mosok tesih pengen kuwasa. Pun lemah. Sudah saatnya untuk kembali bermesraan dengan Allah. Niku ego. Yang ketiga, musuh yang ketiga niku ketidakikhlasan. Pun boten wonten melih unsur-unsur pamer pun boten wonten. Enggak ada lagi niatan ibadah untuk mendapatkan selain cinta Allah pun boten wonten. Waktune pun cedak. Nggih, waktune apa? Waktune pun cedak, mboten suwe meleh wong tahape kula panjenengan pun bar sukses donya, terusan gak donya dirasakan gak enak, banyak bermuhasabah, terus mengke sudah mulai cinta dengan ibadah. Jadi telu niku disimbolkan jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqobah. Mengke setelah itu mengke enten tahallul dan macam-macam niku berarti pun rampung kehidupanipun. Nek pun enten mahabbah, 3 musuh niku pun mboten wonten. Mengke kados Imam Ghazali sing kula critakne kala wau pun siap-siap meninggal dunia. Jadi pun kari nunggu jadwal. Kapan ya diceluk karo malaikat Israil ngoten. Lah siap napa mboten? Lah nggih kudu siap lho, Pak. Nggih. Kudu siap. Dan terus kesimpulannya ibadah haji itu sesungguhnya mengajarkan kepada kita fase kehidupan dari awal sampai akhir. Nggih, fase kehidupan dari awal sampai akhir. Mboten namung sekedar satu prosesi atau ritualitas pokoknya ngono dadi wis mabrur, mboten ngoten. Tapi makna demi makna niku kudu kula panjenengan resapi. Nah, mungkin nek ngoten haji kula panjenengan dadi mabrur. Secara maknawi ngoten niku. Lah niku termasuk sing kula aturne kala wau hikmah.
kita sudah menjadi orang-orang yang penuh hikmah. Oke, penuh hikmah, penuh kecintaan kepada Allah, pun ilang egone, pun ilang egone, ilang kesombongane, ilang ketamakane, pun dadi nol melih kados bayi. Fase ngoten niku nek saged memang saderenge sedo pun beres ngoten niku. Nggih, saderenge sedo pun beres. Saged dipun tapi nggih. Niku alaikum bi mujalasatil ulama wastima'il hukama. Engkang kula sangkutne tenggen hikmah ibadah haji. Kula kinten cekap ingkang saged kula aturne mbok menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Niki ngapunten nggih, kula sengaja sadèrèngé jam 5 rampung. Kula mengke enten pengajian dereng belajar. Niki wau kula kesupen nek enten jadwal mriki. Ten Solo keseso mantuk terus teko griya mriki. Saking kula cekap alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.